Gawe roti pisang isi coklat tanpa mixer, tinggal diuwel-uwel, diuleni nganggo tangan, hasilnya ya sangat-sangat empuk loh cah. Lagi semua bahan-bahane wis tak tulis ning nggone jero video, tinggal di screenshot wae cah ya. Lah bahane ki mang dicampurno kabeh kecuali garam karo mentega. Lah mari ngono terus diadon-adon, diuwel-uwel gawe tangan wae cah ya. Kirane ki mang kok kurang banyu cairane, terus tak imbuhi nggae banyu wae. Lah terakhir tak kei uyah karo garam. Lah mari ngono terus diulet rata nganti kalis. Nek wis kaya ngene gak lengket terus tak tutup, tak proving kira-kira ya hampir setengah ya sak jaman lah. Lah terus tak tinggal goreng gedang. Lah gedang iki aku nggih gedang raja, tak goreng nganggo margarin nganti coklat kaya ngene. Lah wis terus tak entas. Kembali ke adonane setelah 1 jam ki mang adonane wis mengembang cah. Terus tak uwel-uwel neh ben supaya ilang gase. Terus tak deleh ning ngone alas kerja, tak bagi-bagi adonanku, tak bunder-bunder, terus tak pipih-pipihno nganggo rolling pin. Nek gak duwe ya cukup nganggo botol lae ora masalah. Lah mari ngono terus tak kei gedang karo meses. Sakjane luwih enak nganggo selai coklat, gandeng aku gak duwe ya wis sak temoke wae aku gawe meses. Terus dibentuk-bentuk kaya ngene hasile rotine cah ya. Lah cantik cah. Lah iki terus didiamno neh sekitar setengah jam ben supaya mengembang. Lah nek wis mengembang mlenuk-mlenuk kaya pipi ngene, terus iki diolesi karo susu cair ben supaya rotine ki lebih lembut, lebih moist ya lebih enak ngono lho cah. Mari ngono nek wis diolesi kabeh kaya ngene iki terus dilebokno ning nggone oven. Lah oven iki nek ngopen genine serasa gede-gede. Lah iki setelah mateng ki mang ben hasilnya glowing meneh, tak olet-oleti nganggo margarin utawa mentega. Lah ini le hasil roti pisang tanpa mixer sing mung cukup diuwel-uwel, rasane juga empuk widuk ngono lho cah.